Sapa gunung to, Mas? Ah, sampean dari gunung. Iya, mbahku wong gunung lho, Mas. Roh iki ya. Iya. Mulane aku ayu ngene iki ya mergo turunan gunung, Mas. Wong gunung iki ayu-ayu. Contohnya Mbak Lia, lho ayu ta. Lah iya. Mbak Nanda. Mbak Nanda. Piye nak? Oh iya. Aku ramuni lho, Mas. Sampeyan lho sing. Dek pancen yo dari dataran jeglong kok. Yo ra, Mas. Wong ngesor-ngesor yo ayu-ayu, Mas. Tapi wong gunung. Umpamane Mbak Nanda, Mbak Arnila. Tapi lho wong gunung luwih ayu, luwih mending jes-jes, Mas. Anu ini bilang nembangon nih Mas. Ayo ayo yo. MMT campur sari monggo. Diaturke. Selak seneng aku. Bocah gunung toh bangonku nongku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi masukkan jarak aku tuh. Lah kok ngoten. Lera muni plus liyane muni semangat kaya ngene. Enak kopine Bukas Mini lho. Aku langsung lali lek kudune aku senggak. Ya kudune iki sampean luwih semangat dikai kopi ngene iki wis pepak kabeh rokok enek kopi enek sembarang enek sampean kok malah semangat. Kan jadi seruput sik dicipi piye kopine. Ya kan nyambet gawe lho Mas. Ya coba ngono kuwi. Aja ro kopi terus mak seruput terus ora nyambet gawe ngono ya ora oleh. Iki ngono ngajeni tuan rumah. Ya ngajeni tapi ya ngosek kan ya nek waktu to Mas. Mongko ya wae mancing ya mancing. Nyambut gawe wae ngopi yo ngopi ngono. Lah iki wae nyambut gawe lho Mas. Iki nyambut gawe lho Mas. Nyambut gawe dan ngopi. Nyambut gawe kerja itu jangan dibikin sepaneng, jangan dibikin ngengkleng. Yo gentenan wae ya senggal aku nyanyi sampean ya iso ngopi. Hae. Kasep. Apa kowe ra kelingan
Ya, Dek. Ya Allah Mas, aku mau senggol mencela tenan loh Mas iki mang. Lah aku iki saking gemesku lho aku. Sampeyan ki awake gedhi mbok sing rada anu karo sing awake cilik. Sing yahene wis kok gedhe-gedhene. Awake. Awake. Lah mosok awake tok. Iya. Sida rabi ora? Sida. Ayo. Terus apa hubungane? Aja godho-godho aku. Halah ngono kok dadak pede amat sih. Nanti kalau aku Inginnya apa? Astagfirullah. ingin ganti godho, Nggak boleh masuk kasamen sudah beristri. kau Nggak juga boleh. hampir bersuami. Ya wes kita harus ada jarak Mas yang iki ya cara adewe iki ya. Sama ndak oleh luwi rene, nggak oleh. Repot dong. Lah nyapa? Lah nanti kalau aku ingin ongak-ongak gimana? Nggak boleh kan kamu beristri, aku sudah mau bersuami. Jaraknya harus ada jarak. Ya wes iki tak garisi sret ndak oleh rene. Lah wong kono sik arep ya. Lah kono wes kok ya ora Lah, kan oleh. ya ora apa. Ya oleh aku karo Tio ngono ya ora apa-apa. Ngene iki. Ya ta ya ta. Wong wedok arep beling yo milih. Ya jelas kok. Ya milih sing rada mening masa ya kaya ngono. Ya mah. Aku dhisik menang-menang ya tau mening kaya Tio ngene iki ya. Awakku ya apik ya bagus ngene iki. Ya berarti layarmu kedesian Mas. Lah kok iso? Lah dhisik kan iya. butuhku saiki. Bener pancen tukulan sakniki sae-sae Pak nggih. Nah, ya jelas. Lanjut nggih. Nggih, heeh. Apa kowe ra Bocah gunung sampean kater Mas Leka. Bogun. Apa kuwi? Bocah gunung.